Wis ana 6 taun iki uripku dhewe karo anakku lanang. Ora enek jamantuling ati kang tansah sesanding. Duh, uripku. Nanging aku tansah memuji marang kersane Gusti. Mungkin iku wis dadi lakonku. Kok wis yahmine. Aku sing gawe kopi nyanti anakku lanang. Le. Jajale rene le. Popo ana perlu. Kalau popo bene. Nyanti. Dalam popo. Wonten dawuh. Jale rene. Iki bopomu ana perlu. Bopo arep gawe kopi. Kayu bakar teh. Kalau ana ngalas gede gitu ngono ya le. Hati-hati. Ya bopo. Ada kayu bakar. Wah, iki ada kayu bakar. Iki ae tak lumpuk nek. Iki paring nek bobo. Wah, oleh akeh kok. Bobo mesti marem. Tak tahu kok aneh kayune wis numpuk iki. Sakmene maneh wisan. Bareng nalani. Wah, rek tak iki bareng bobong kok. Tangane dhisik ae. Wis gawa wangsul bareng bobong. Amane yang lerep. Hati-hati. Tangannya anget matune. Bopo, boleh wangsul iki bopo. Penangsel kayu. Apa suarane? Ana suarane sapa iki? Loh, ana suarane apa? Apa iki benake? Aduh, bopo. Apa iki benake? Kamu mana? Muhammadur Rasulullah. Sirullah terentake ati. Zatullah urip pribadi. Sifatullah cahya kang suci. Wujudullah sejati ning diri.
Asmaullah rupa ilahi, af'alullah penggawene Gusti, Qudratullah kersane Gusti.